nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumaning wong liya aku Bersama Citra Rimba Indonesia makarana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ora iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya ora gampang nopo ayo dek ayo asik Citra Rimba iki lho aku gak lagi ya kasunyatane Kristo ngapuranan aku yen ninggake sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu tansah krungu apa-apa nyuwun aku kowe ninggal itu katiku ayo atiku ora ngelinglo kowe nyanding wong liya apa iki kesunyatan sing tak tampa kebasane gampang makarana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ora bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nalake aku sumaning wong liya yo ya wis karang iki wis dalu bos langsung wae iki wis isuk siap langsung dirojat wae lek Pras lho iki ning ngarep lho Pras los ayo posisine wo Rono nah iki iya ayo wo ayo prakanto sahabat loro rukun kasiji bisa sira kalawan ngaji kambing pinone
kaji lamun kuwasa. Ayo prokata awaruhana rukune Islam yoni kulimo Sahadat urung rukun siji Bisong siro lawan ngaji kabeh pitone lakon disalat kabeh talune daya Bikpak laksan maing wulan Ramadan Pengen lima kaji lamun kuwasa. Wajib aina nawadun ilmu Wajib aina nawadun ilmu Ojo leren yang durang rusak bodohmu Ojo leren yang durang rusak bodohmu Asale agawe wenang Rapiku asale agawe wenang Kinamong sunah nulungi paring sembahyang Kinamong sunah nulungi paring sembahyang Nulungi paring sembahyang Pindah, tak kisah rotate. Ya, apa meneh? Siap, nanti dikasih limbungnya. Siap, siap mas. Saya tak ngantek kira tadi tidak masalah di. Apa? Pemuda. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Yo, ki Mbak Rindi, ki panitia lho sing jaluk lewung iki kepiye? Lewung Lewung tenan. Lewunge
engko ora apa-apa to. Yakin? Engko ora apa-apa ya. Ya, engko ora apa-apa. Oh, engko ora Engko ora apa-apa. apa-apa ya. Mengko. Ya. Saiki dikasih apa? Kusumolayu. Puspitanala sampun wae, Mas. Nggih. Mergo riko wis gandeng asta kenyolio anane kelaku jiwa kan sun rasa amung esem kuyumu kang katoning netra kusumolayu luntur malelo amung sira memandang ati sang kusumane dewi rikos Sak
jroning dono siro wis ninggalake prasaja ono Mergo riko wis gandeng astu kena liyo ananging delok puji wong surasa amung esem guyumu kang katone netro kusuma layu luntut malelo liyaku lilo Ono murid anyar pun Des. Ki mumet le joget po mumet le anu. Iki panitiane mumet. Mumet le joget po mumet le napa? Lanangan di. Lanangan di. Urung. Iya iki, ayo bali ae. Urung subuh. Ancene. Urung Ayo. subuh iki. Toto. Toto, loro. Iki carry iki. Awas. Ayo bos. Toto. Pramila monggo oke ya iki Yo. oke ya Yo. Arep kene. tak seperti aku oke yo Akbar iki. yo priye Pak Saiki lagu iki budal. biar iki budal Mulai. pas Oke. ya ayo ya ayo Mat Pramila monggo ora rawuh sedaya sami amuti itu ilmune pun agami pangandikane tolabul ngelmi asik sama wati mabai kami katakan suci kasih suci undang kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam kita Dikiti yang jawi Apelo monggo Rawuh seduh Samyo mudi Ilmu dipun ilmu agami Pangadikan Berlami Tiang kesajib lambai Kamu wizat kang moho suci tegese suci Pundan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad ingkang suci Waridhatun ala kulli muslimin wal muslimatin Ilallati minal mawdi Kula dikiti yang jawi Ramillah monggo Ora rawuh sedaya sami amuti Mutini pun ilmu agami Pangandikan tolak boleh lami Yang kesang wajib membeli Dawi kata kamu suci Kata suci Untuk kita Gusti Kanjeng Nabi Al-Islam Tujuh
Wis Des. Lagu terakhir panitia nyuwune Lewo. J. Oke, tentunya di babak pentolannya Citra Riba Indonesia sudah hadir untuk Anda semuanya. Sesuai ACC dari tim keamanan terpadu, izin yang sudah diberikan ini sudah lebih 30 menit. Namun dikasih satu tebang terakhir permintaan dari rekan-rekan panitia, ada Liwung. Sebelum berpisah dari kami Citra Riba Indonesia yang hadir dari Desa Kerumbaan, Kecamatan Kajuran di bawah pimpinan beliau Abah Juwadi SPD, mengucapkan terima kasih untuk rekan panitia, keluarga besar warga masyarakat Jelarang Kalijoso, Windusari Magelang. Terima kasih untuk Karang Taruna Bakti Muda. Terima kasih untuk MC Audio. Juga terima kasih untuk tim keamanan terpadu dari Polri, dari TNI, dari Linmas dan juga dari segenap tim keamanan yang sudah membackup keamanan malam hari ini. Tentunya terima kasih juga untuk rekan-rekan media. Terima kasih untuk semua kerabat kerja pendukung yang tidak dapat kami sebutkan satu persatu. Segala kekurangan dan kesalahan dari kami, keluarga besar Citra Riba Indonesia, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Citra Riba Indonesia.